Masak opor ayam Jawa satu wajan. Hai guys, assalamualaikum. Lah ceritane nok kene guys, aku dikei pitik utawa niki mau ambi ipeku alias pitik Jawa. Lah pitik Jawa niki wis dibubuti bojoku, wis digodhog ngasih empuk yo guys, tapi ora empuk. Lanjut, nok kene iki aku ape nggodhog iwak pitik eneh guys, tapi ambi santen sing encer yo guys. Untuk bumbu opore nok kene iki ana jinten, ana tumbar, ana bawang brambang lombok, terus ana dong jeruk, ana miri yo guys. Kelalen guys, durung tak sebutno iki mau ana kunire. Yo mek ngene iki gawe apa jenenge konten mek ngisi swara iki kadang lali terus. Mirine wis lembut, langsung nok kene iki dikei serle, dikei dong salam, terus dikei geprekan laos yo guys. Mek bedunduk iki kok yo wis kelebokno iki tempene guys. Langsung wae iki bumbune tak jegurno. Iki ora tak kosrang-kasrang yo guys. Iki alami ben ora kolesterol. Lan ojo lali dikei lada bubuk, dikei masako, terus iki diguyur eneh, dikosrang-kasrang eneh, diwolak-walik gambreng. Lanjut, nok kene iki tak kei santen sing kuwentel yo guys. Terus iki tak kei lombok utoan ben mangan iki ceplas-ceplus ngono guys. Walah guys, ora kon lemu iku piye guys. Masakane iki kontene masak-masak terus. Iki sebenarnya cocoknya iki mangane ambil lontong guys, tapi berhubung ora ana lontong ya wis nggo sego wae guys. Lan alhamdulillah iki oporku sak wajan wis mateng, lan iki mau aku yo goreng heci guys, tapi ora tak record, maaf ya guys.